Info paket terbaru, Mas. Paket terbaru? Heeh. Tak wae komplit gelem Mas. Komplit iki pirang juta? Komplit kuwi 4.800.000 tak wae 3. 4 juta lah 3. Nomor 1 iki lho Mas. Heeh. Iki nggon maca. Oh, iki. Nggon maca, meja rias koyo ini iki komplit. Heeh. Enek lacine. Nah, ya. Mas. lha iki enek ada wedak pipa Okana, Kelly, Minico. Oh, komplit. Ya. Plet. Masuk tan iki. Komplit karo dinglek. Heeh. Oh, bonus kuwi. Heeh. Oh, iya. Tak komplitnya nomor 1 iki. Heeh. Sing nomor loro ada TV, Mas. Wah, ada TV. Ada TV ukurannya 1,50 meter. Heeh. Iki yang lajine kayak ngene iki. Pembukaannya kayak ini loh, Mas. Nah, jos. Wah, jan masuk iki Mas. Jos, Ini kayu jati kabeh. Nah, milih iki oleh, milih ngisor iki oleh. Sing enek Ya. kakine klasik ini iki oleh, sing minimalis ini iki oleh. Heeh. Iki sing nomor loro. Ya. Nomor 3 iki lho, Mas. Nomor 3. Lemari 3 pintu kombinasi. Oh, iki. Komplit laci. Full bahannya jati. Nah, Ah, rak full susun. jati. Kene, rak susun gantung. Heeh. Kene full rak susun. Nah, Masuk iki ya. Jos. Jos nan iki. Heeh. Pokoknya 3 iki ya. Ya. 4.800.000. 4.800.000. Gratis ongkir. Wah, cek garis ongkir ya iki. 4.800.000 gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayare? Bayare COD. Oh, COD. Barang teko dicek sik lagi dibayar. Jan porem iki. Porem. Heeh. Lah nek pesen carane piye iki? Langsung japri Mas ning bawah bio profil kuwi ana nomor pemesanan, nomorku langsung terbongkar aku. Oh, iya. Langsung japri ngono kuwi lho. Oke. Kok ini mending ya? 4.800.000 dapat 3 barang.